selanang seniman sing wadon seniwati kayane lumpuh waton sabar ora do kesusu samae jembar-jembar parine lemu-lemu ya Butina dalem Mas wong wedok ki nek awake anu nek pikir ayem kok iso awake do lemu-lemu ya ayo ora kaya wong lanang do kuru-kuru kedaten sing wedok iya mikir pegawean iku krumate ngayani iya bener ya ya suara sulit tumandang suara etan baling ulon keban setia nikelakon setia nikelakon kudu eling sing papareng oh kepati amar malam minggu desa juga pancen rame iya soto nyambut gawe mampir mas monggo mampir mampir sios mampir napa mboten mampir ape tampirno ya aku ora ana apa-apa ketok ora arti ah ya iya piye tak ginyugati apa kuwatir ora nyogati ayo ora ana apa-apa maksude piye ngono lho ije bodo kok lah ya bodo resik padha aku iki ya ancen ora tuku ora resik nggih tuku apa ora ana wangi ora ana wangi mosok njaluk kok njaluk Pak Satar ya merongos pira-pira sasi ngene iso suara suling tumandang suara wit klopo mangklung ning ora yen wis tuwa mung kari nggawa amale sing becik dhisik mbok yo ngenteni gawe becik tansah tak titeni emot tembembu ori mlaku dhisik iku lho Butinah tansah tak enteni gawe becik ngono penting tak titeni titenane nang ndi ngono gampang niteni aku Butina. Gampang anggere ketok kencik ta. Lah iya ngono kok ya wis hafal kowe iki. Lah wis ta. Iso. Anu ndek cilikmu lho kok ya. Ning aku tetep sayang padamu lho Mas. Mas cocok iki. Ora kayak ora lali. Ora yen saking ora ono cakepan ngono lho aku kandhani kok iso
Ora ono wong arep nanggap joget iku ora memet aku ora. So ganteng kowe pancen. Ya anu mula aku mbari ah. Mbari ah. Kembar kiri. Damar mancung cinopet ya Bu.